Kok gak ketok. Wuh, potonganmu sok koyo brem bosok ngene ya apa? Loh, sok lirik iki. Kon gak ngerti Iran tukaran ambek Israel iki akone. Iran ambek Israel, Cak. Iya, tukaran gak ono sing misail. Sampean ero sampean. Nonton TV kok ero. Lapo aku merono gendeng aku. Ono apa merono? Sampean iku lho, Cak, kok ero. Nang mata berita TV, YouTube, ojo TV sing biasa. YouTube, ngerti ya? Sik ta. Iku topimu, iku topi sapa? Iku topi buyutmu iso kaya brem ngrotoli ngono. Iki tinggalane bapak, Cak, iki, Cak. Lho, lah apa bapakmu ditinggal? Kate nandi kon? Gak ero, Cak, jare emak iku bapak ninggali kita jare. Lah iya tinggalane bapakmu. Lah bapakmu ditinggal iku lha apa? Kon kate nang ndi kok iso ditinggal karo bapakmu? Gak nang ndi sih, Cak. Nggih. Bapak niku nggih pun innalillahi. Kata-katamu mang yang apa? Kopiah iku wae sapa? Kok iso kaya wae buyutmu ta? Awakmu mang ngomong apa? Oh, ini bapak, tinggalane bapak. Lah iya lah apa bapakmu ditinggal iku? Kon iku nonton apa? Nonton jaranan ta, nonton ludruk ta, nonton orkes kok sok ninggal-ninggal kon. Nggih, mboten ninggal niku, Cak, nggih. Iki gawe sida ngono jare bapak. Ngomong nang nggone emak. Terima kasih Suwulan. Oh iki gawe sida ngomong nang ngone makmu. Lah makmu nang ndi?